Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu, wilujeng panggihan kalian channel Dalang Temon Mentir Seragen. Matur nuwun rincang sedanten sedayanipun ing paring dukungan, like, komen, lan subscribe pun datang di TM channel Dalang Temon Mentir Seragen. Menika kawanten menika Mbah Temon nembe ngeplok wonten dalemipun Mbah Mulyanto Mentong, sang pemulas wayang teng kondang terhandal seantero dunia. Ingkang alamat Ingkang alamatipun Mbah Mentong wonten Kebon Rama Ngrampal Seragen menika persisipun etanipun STM Kosgoro Kebon Rama Ngrampal arah timuripun. Mbah Mentong menika sampun melas wayang terkondang terhandal menika sampun kathah karya-karya saking Mbah Mentong sang pemulas wayang. Menika kula direncangi sanak lawas dulur lawas lek Siswanto Kenyik. Sampun sehat wis iso dolan ngene kancang-kancane muga sehat terus. Menika narek guyon maton kumpul karo kanca suwe ora ketemu. Saka mempeng lek nyambut gawe pemulase wayang asih ora kelamben mergo ya kebruh terus akhir gawe klambi mergo saka akeh garamane ati kebruh kabeh. Ngombe wedang teh niku wong siji entek petang gelas sakne lek godhok wedang jane. Jur jak-jok ora perkewuh ngoten nggih. Menika pemulas wayang sing terkondang Mbah Mulyanto Mentong wong gagah perkoso sura sembodo kaya Raden Werkudara tur ya driyahe gedhe pol karo kancane. Nek kula nangis dineng-neng, nek kula ora duwe disangoni, nek kula luwe dingoni, nek kula ngelak diombeni dijine kali Mbah Mentong niku. Wis pokoke apa-apa niku sepenting kancane seneng. Gaweane niku nek mulas wayang nek pikiran rada ngelu, nggih hiburan namung nyulah welut. Sanggone bendo gedhe karo mecaki galengan karo dadi mandor sawetara nyacahke wong sing dodolan mekaten nggih. Gemreh kang sedanten niyatinipun matur nuwun ampun supaya didukung, like, komen, lan subscribe pun menika karya seni saking Mbah Mulyanto sang pemulas wayang. Matur nuwun enek akeh sing tawa liwat matur nuwun selak nek matur nuwun. Nggih monggo dulur nggih sedaya pecinta karya budaya seni pemulas wayang Mbah Mentong menika sampun kondang kaloka menika minded dateng bab pewulasan wayang ulat-ulatan lan sanes-sanesipun. Matur suwun kawigatosanipun, salam santun, salam rahayu, salam budaya. Muga tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Terima kasih matur nuwun. Ampun supaya dibantu like, komen, subscribe pun matur nuwun. Salam rahayu nuwun.